Tembung rangkep utawa ing basa Indonesia diarani kata ulang. Tegese yaiku tembung kang diucapake kaping pindho utawa dirangkep. Jinise tembung rangkep mbok menawa rada beda karo ing bahasa Indonesia. Yen ing bahasa Indonesia mung diarani kata ulang, wujude mung siji, jinise mung siji, hanya satu jenis. Ning yen ing basa Jawa tembung rangkep iku ana 3 werna. Siji kang diarani dwilingga, loro dwipurwa, lan sing nomor 3 dwiwasana. Jlentreh mangkene. Dwilingga, dwi kuwi loro, lingga kuwi kata dasar. Jadi dwilingga yaiku tembung-tembung rangkep sing diucapke ping pindho wutuh linggane. Jadi kata dasar kuwi diucapke dobel ping pindho. Yen ing basa Indonesia mbok menawa ya mung iki jinise. Ning yen ing basa Jawa ana dwilingga salin swara. Dadi sing diucapke ping pindho kuwi wutuh linggane, ning ana salin swara, ada perubahan bunyi. Tuladane tembung-tembung kang klebu dwilingga wantah sing diucapke ping pindho linggane, kata dasare wutuh. Ana tembung dwilingga kupu. Dadi kupu-kupu. Tuku, dadi tuku-tuku. Kata dasar iki diucapke ping pindho, wutuh. Nah, sing dikarepake mau dwilingga salin swara, ada perubahan bunyi. Contoh niki, ana tembung lingga kata dasar bali. Nek dirangkep kala mangsa kudune rak bali-bali. Ning iki dadi tembung bola bali. Jadi sing baku tembunge bali. Ning dirangkep salin swara, sing ngarep owah unine dadi bola, bola bali. Ngantuk kudune rak ngantuk-ngantuk, ning dadi ngontak ngantuk. Tembunge utawa tegese bola bali kuwi wirawiri kembali sing diulang. Ngontak ngantuk ya ngono. Ngantuke ora mung pisan, jero ngantuk wae. Sabanjure dwipurwa. Nah, iki sing ora ana ing basa Indonesia utawa basa liyane. Mbok menawa mung basa Jawa dhewe. Ana tembung dwipurwa. Dwi kuwi loro, purwa kuwi ngarep utawa wiwitan. Jadi sing dirangkep, sing dibaleni wanda utawa suku kata sing ngarep. Contone ana tembung tulung. Sok-sok krungu dadi tetulung to. Ning kuwi asale saka sing dirangkep suku kata utawa wanda tu sing ngarep nggih, tulung tulung. Prakteke dadi tetulung. Lara. Lara. Prakteke ing omongan dadi lelara. Tuku. Tuku sing dibaleni sing dirangkep ngarep. Prakteke ing omongan dadi tetuku. Sing keri dhewe dwiwasana. Dwi kuwi loro, wasana kuwi keri utawa mburi. Yaiku tembung rangkep sing diucapke ping pindho
wanda utawa suku kata sing mburi. Umpamane tembung cenges. Nah sing dibaleni ngese. Nadyan ta ora wutuh nggih. Dadi cengenges. Prakteke omongan dadi cengengesan. Celelekan wong sing guyu ning ngece. Cekak dadi cekakak, prakteke omongan dadi cekakaan. Kuwi guyu buanter. Cekik dadi cekiki. Dadi sing dibaleni sing mburi nggih, wanda utawa suku kata sing mburi. Cekiki prakteke omongan dadi cekikian. Guyu cilik ning rada banter.